santri. Kita cuma ninjur ati iki jaluk tulung ninjur atine iku karo ustad karo syekh. Ya kula kemani Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini ngatine ngomong, "Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, agisni." Iku jar bahasa santri. Karena emang terbiasa dheweke iku ya maca manakib, maca manakib. Nah begitu atine ngrenteg, "Ya Syekh Abdul Qadir Jailani, agisni," langsung Kanjeng Syekh secara rohani nur, secara nur itu langsung wujud. Si Raja Mauka langsung dicegah, "Lataktul hadar rajul." Ajari pateni bocah dari Kanjeng Syekh langsung Kanjeng Syekh iku teka ning ngarepane raja. Ajari pateni bocah. Soal apa? Dari Kanjeng Syekh, "Innahu min muridil ghaz sultanil auliya Syekh Sayyid Abdul Qadir Jailani." Iki bocah wong sing ngarepaken ingsun iki murid ingsun jare Kanjeng Syekh, murid ingsun, santrine ingsun jare Kanjeng Syekh. Jadi kita jangan anggapnya jadi kita macam anak iban iku berharaplah kita kabeh iku kira-kira di aku jadi santrine Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya kono iku harapan ulama salaf kan kono, ulama salaf. Jadi langkah harapan apa-apa ketika wong ku di aku santri ini ya wong alim, iku pastilah kok besuke kita oleh syafaate. Ya kita garapan dompleng karo siapa sih? Karena dompleng amale kita. Karena kurang yakin lah amale kita. Ake maksiate daripada ngamale kayak kono. Jadi kita garapan dompleng karo siapa? Ya yuk kita dompleng karo para ulama, kita mahabbah karo para ulama. Ngandalakan ngamale dhewek iku ya kan yang bumbuan. Kan orang bisa lah. Ngerasa kita dewe ngerasa kita kan maksiate. Pakai maksiate akeh ora kiyang ibadah. Lan orang dompleng karo para ulama. Terus karo sapa maning kita. Nah iku dadi tuntunan ulama salaf kaya kono. Dadi kita ki sing akeh domplenge karo ulama. Akeh nginduke lah kaya kono. Jadi kita nginduk karo para ulama, aja gawe dewek beli dadi kita. Mal mampu kae ini. Lawan gawe dewek. Ya kita paling ora nginduk dingin lah mun jadi yayasan mah. Pengen kita mendirikan yayasan kudu nginduk karo SPK. Aku langsung berdiri dewek langsung diakui orang mungkin soalnya swasta beda kalau negeri. Bahkan negeri mas karuan itu pemerintah dewek. Ya, misal kayak para rasul, itu kan negeri, para rasul, para nabi, para ulama itu kan jelas lah. Haripun sih. Beda karo bangsa kita iki tingkatan swasta. Pendirikna yayasan kudu nginduknya karo apa? Aku ya jelas kan kurang diakui karo pangeran kini kemampuan ilmu nih cara ibadah kita masih ado kudu nih nginduknya kalau siapa kita itu kalau para ulama domplengnya kalau para ulama kalau berdiri dewek ya orang mungkin mulanya kita ajak ketipu ya jadi kudu kita menginduk dingin kok salah nginduknya bener gini terus berjalan sampai berang tahun kok bisa nih kono kita bisa misah bisa misah tapi orang lepas karo nginduk dingin. Awas iku bocah mau ya kembali maning si bocah mau dicekak karo Kanjeng Syekh. Si raja mau waktu itu si raja agar bacok santri mau dibelawi karo Kanjeng Syekh. Iku murid ingsun jare Kanjeng Syekh ajare pateni. Terus ya jelasnya setelah Kanjeng Syekh teka KB jadi para setan ya terus keyakinan duduk keyakinan ya mas kakono jadi para setan dan perkayangan itu ketika di apa maning Kanjeng Syekh teka ketika diundangaken asmane Kanjeng Syekh
arane Kanjeng Syekh iku pasti bangsa setan, bangsa dandang merakan iku moal bakal kuat ketika Kanjeng Syekh iku disebut arane. Nah, konon dalam kita misal kita ora duwe indukan, induke ya ora bisa. Kalau Kanjeng Syekh ora tahu kita kirim Fatihah kalau Kanjeng Syekh, misalnya kalau Ali Hasan Asadili ora tahu, Imam Ghazali ora tahu, ora kenal kita, ora tahu kirim Fatihah. Garam induke kalau siapa kita? Sebenarnya karo buyut pati. Karo buyut ora tahu kita ziarah. Karo dukun. Ngiduke bakal karo dukun biasane. Iku ora bener ngiduke karo dukun. Penggoroan ngarani nega. Iku ya salah kita ngiduke karo dukun. Kita bisa. Jadi jarang Kanjeng Nabi ketika kita iku ning tengah alas lah konon sing gampange. Nah hadisnya biapal. Ketika kita nih tengah alas atau kita keadaannya kita banget ruwet deh, posisi kita kejepit atau kita posisi lagi kejepit lah. Nah ning kono Kanjeng Nabi ngongkon karo para sahabat. Ketika sira keadaan kaya kono undangan. Assalamualaikum ya ibadallah. Agifni itu kan perintah Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan kono. Jadi ketika kita menghadapi sesuatu sing banget ruwet kaya kono carane. Assalamualaikum ya ibadallah. Agifni. Karena kaulane Gusti Allah iku pirang-pirang. Kaya kono dadi kaula gaib Gusti Allah iku pirang-pirang. Yang taiku bentuknya malaikat, jelasnya malaikat. Ketika diundang kita njaluk karo Gusti Allah, njaluk tulung karo kaulane Gusti Allah, iku pasti dudu musyrik dudu. Iku perintah Kanjeng Nabi. Soalnya ndeleng maksudnya kita ngamale ka sing ora bener. Mulai kita ngiduke karo sapa bae ya niku ora ditentuaken. Sing penting kita nyebutaken ya ibadallah agifni kaya ngono. Iki lamun kita harus diindukan terus keadaannya kejepit. Iki bisa kita nggunakna iku. Omongane kalau kita harus diindukan pun iki. Tapi kalau kita duwe indukan, ya kita undang indukannya kita siapa? Kaya ngono. Jadi wong tua kita ya bahasanya kan wong tua. Tapi wong tua kira-kira aja dukun. Kira-kira para ulama. Nah, para ulama itu semua bakal nyasar mual. Tapi kalau kita nginduke karo dukun jelas pasti nyasare mual beneran. Iku dadi karena bocah mau sering istilah tawassul karo Kanjeng Syekh, sering kirim Fatihah karo Kanjeng Syekh, sering manakeban karo Kanjeng Syekh, sehingga apa? Ketika keadaan kejepit langsung ati ngretegaken ya Syaikhul Qadir Jailani agifni iku pasti iku langsung Kanjeng Syekh iku teka. Begitu teka langsung bisa nyapaati si jin mau rajane jin iku ora bisa mateni, ora bisa gebuk bocah santri mau karena dicegah karo Kanjeng Syekh. Kabeh bangsa satuan, bangsa jinnya, bangsa malaikat, bangsa manusia. Ya Kanjeng Syekh kan ning manakiban kaya konon. Ana Syekhul Kul. Jadi kita iku gurune sekabehane makhluke Gusti Allah kaya konon. Ya jin Syekh siapa? Kanjeng Syaikhul Qadir. Jadi manakiban mah konon. Jadi anak Syekhul Kul bahwa kita ki gurune sekabehane makhluknya pangeran. Jadi jin duwe guru, duwe syekh, wong tua maksudnya duwe wong tua. Wong tua siapa? Kanjeng Syaikhul Qadir Jailani. Manusia duwe wong tua. Wong tua siapa? Syaikhul Qadir Jailani. Malaikat engka konon. Jadi mulane dibeli wani ketika wong tuane teka aja kaya konon. Bocah ki ngerti jare Kanjeng Syekh. Yang ulama upah anak saya belum ngerti, mulanya digebuk daripada nyokot
digebuk dingin jadi Kanjeng Syekh. Aja disalahi wong orang ngerti, orang kena dihukumi. Iku langsung Raja Jin bisida mateni bocah santri mau. Bocah santri mau dibalakaken maning. Nah dibalakaken maning iku langsung ya ning kono nyopok sini ning kelengere ning kono ya bocah ya iku ning kono. Begitu wis sadar ditakoni karo bature, ya iku cerita nang kono. Kita iku digawa ning dure apa ning tengahe laut kayak kono. Wah, itu sejarah nang sini kan. Pas Tengahe laut. bener. Jarang kan gebugin menggebuk gula orang yang kali wadas. Karena apa digawan yang tengah-tengah laut. Wah, coba. Dulu pas kalau orang digagawan yang yang gebuk menggebuk gula. Kenapa? Jadi mulanya ya, modar ya. kira hati-hati lah aja sampai Kamu ini uang gebuk. jadi ula kan orang ngerti Dulu orang yang ula jelasnya jin iku akeh nyerupane karo ula tasakule iku akeh jin iku tasakule bentuke ula mulanya ketika anu ula aja gampang kita gebuk yang baru ula dot mah ben jero banyu kah Udah semati-mati ya. iya lawan sing ning daratan kan orang padahal menggebuk duduk. iku kira sing hati-hati lah aja main gebuk-gebuk bae pokatan iku anake jin gak kono watire Repot kan gua. repot Sejarah rumah udah cipan udah mele. Udah betak mele. Ini kan dong. Ada sing akeh bentuke ulah ki ya sing akeh jin. iku tasakule ngono dadi akeh jin iku bentuk rupane iku ulah bentuk rupane bentuk ulah ya pokatan ning pinggir kali kuning apa kan enggak ya kakonon pokatan ulah pokatan baya kan orang ngerti kita itu apa jin apa baya bener kakonon aja langsung main anu bae main sabrak bae kuwatir kakonon Yo wedi. lamun ulah bener maya karuan Jangan udah iku ya jadi di antara apa kalau mek Kanjeng Syekh iku masuk ya karomah kalau mek Kanjeng Syekh iku bisa nyapati kanggo umate ya kanggo wong sing bener-bener tawajuh madhep karo Kanjeng Syekh ngono ya kita aja gampang mengkono aja gampang musyrik apa nih zaman saiki lah pirang-pirang organisasi gampang itu musyrikaken wong gampang musyrik tak konon jadi musyrik itu duduk kita nyembah ya kita dolan ning kuburan jarene ini musyrik gampang bae konon musyrik pun njaluk karo kuburan jelasnya lamun kita njaluk karo kuburan jelas lah itu musyrik nyung kita ki ning kuburan ki arepan maca doa kirim Fatihah karo alil kubur karo non dudu apa-apa engko suatu saat karena sering kita kirim Fatihah ya imbal balik lah ahli mayit iku donga karo wong iku lakablesake ahli mayit ahli kubur iku doa kanggo wong iku lakablesake sanajan iku anak putune kelakuannya ora bener mas itu ora tahu untuk kena besak karena wis ngerasaken dheweke iku blenak lamun jadi paringi ning kuburan blenak ya iku kan ulama salaf kita ulama salaf sing nerangna kaya konon dudu karangan kita dudu ulama salaf kaya konon jadi wong ahli kubur ketika sering kita sowani kita dolani sering kita didoani kan iku imbal baliknya ya Masya Allah ahli kubur ku madhep karo pangeran Gusti ya muga-muga ya wong mau diparingi balik doa ka konon awas dadi wong ahli kubur yang ndongakaken kita ndongakna wong kubur balikane ya sampai-sampai kan konon ketika ahli kubur ning kitab
ketika ahli kubur ndeleng anak putune kelakuane blesak, iku doane Gusti tulung. Kan mengkonon roji tulung Gusti aja sampai kaya konon iki dibalakna bocah ki sing bener, aja sampai kelakuane blesak. Iku doa karo pangeran kaya konon sebab bagian anak putune tukang mabok, tukang lembuk, madon. Ketika ndeleng anak putune kaya konon ki langsung Gusti tulung anak putune kita kira-kira disadaraken. Kan dongane ahli kubur kaya konon. Awas, mulane kita ya ayo. Ketika kita sholat Jumat, jalan bisa masjid ini orang masalah. Tahu itibar kita. Duduk kita jalur kalau kuburan, duduk. Gue salah paham. Mungkin karena kurang dikaji kitab-kitab ibune. Rombongan sing gampang bid'ah, gampang musyrikaken wong. Are wong musyrik iku ya madakan pangeran karo makhluke. Ya kita orang madakan pangeran karo kuburan luar bisa. Jadi sing ngarani musyrik iku kan madakna pangeran karo makhluke. Jadi kekuatannya pangeran pada karo makhluke ya jelas lah tabakun wong kurang ajar iku. Gusti Allah iku lesa kamitsli. Gusti Allah karo pada karo makhluke. Kono dadi kenang pada salah pahame manusia. Awas jadi ketika kita misal duwe cincin atau duwe keris misal pun mah iki kekuatannya pada karo pangeran jelas lah musyrik orang benar atau mungkin terlalu yakin bahwa iki sing bisa terapatakan kita jelas musyrik iku sing dimusyriki orang kena pas musyrik ujung-ujungnya kafir jadi ngilangna pangeran awal musyrik iku nyekutuaken pangeran karo makhluke jadi madakan kekuatan pangeran pas madakan kekuatan terus madakan zate pangeran nuntut zate pangeran kudu pada karo makhluke konon pangeran kudu pada karo kita konon duwe tangan duwe sikil langsung jadi kita kan duwe angget-angget nih duwe batasan konon jadi Gusti Allah iku lesa kamitsli syai'un iku seorang madani sapa-sapa konon kekuatan Allah wis lah tandingan zate Gusti Allah orang madani zate makhluk garapan sini ciptakannya bentuk ulah tagar kodok tagar sapi tagar manusia bangsa apa baik Gusti Allah orang pada karo makhluke lawan pada karo makhluke misal kita nuntut Gusti Allah kon pada karo makhluke ya sing nuntut kon pada itu bangsa kita baik bangsa kodok bangsa sapi kan nuntut kudu pada Gusti Allah kayak kita duwe sikile papat iku lamun kita nuntut Gusti Allah kon pada karo kita ya kita kan ditunggal istilah dibatasi laisa kamitsli syai'un Gusti Allah ora pada karo sapa-sapa karo makhluk ora. Wah. Zaman saiki coy zaman-zaman paham-paham ulama kalap saiki ulama-ulama kalap gak gampang bae kaya kono. Jadi pada nyasaraken. Jadi penghilangna generasi penerus karo sing bebedah kaya kono. Intinya kaya kono judule mah. Jadi kita jauh karo para wali sanga diglawehi kan digolihi bid'ah syirik ya mengkonon ya kita dalam jauh karo para wali sanga tujuan apa sih kita pun sangat terima kasih lah wong tua kita wali sanga iku wong tua kita berjuang mati-matian belani anak putu masa ya anak putu nekin ora sowan-sowan karo wong tua ndongani ya kan ora duwe geber ora duwe otak iku kita dalam rangka sowan karo para wali karena kita mengakui bahwa para wali ku wong tua kita sing berjuang belane kita konon. Ayo kita mulane sowan karo para ulama, karo para wali aja sampai kita lepas. Kita sangat terima kasih konon. Wong tua iku berjuang kanggo anak putune konon. Maka ayo kita ditradisiaken jangan jaro tas setiap anune iki kayaknya berang tahun ya jaro wali sanga kalau bisa mah ya kira-kira dibentuk jaro wali sanga setahun sepisan mungkin setahun sepisan yaiku jadi nyatuaken jiwa kita nyatuaken istilahnya terima kasih kita karo wong tua kita sing merjuangkan negara Indonesia sapa mani sing merjuangkan kita cuma nonggoni orang berjuang orang apa kita nonggoni kita wis maning sing lulu kita ne terus jar karo wong tua diomongi karo wong sing dhewe
nembe sadar, nembe anu musyrik wong koplok. Ya ustaz koplok iki jelasin. Karepen misaken wong tua karo anak putune iki. Anak ustaz sing kono Kak, bagian ustaz jenggote dawane tekang udel Kak. Ya jelas sama ustaz koplok iki. Awas. Koplok yang wedhus enak. Ya koplok yang wedhus mah bisa digorok, disembelih enak, koplok yang kuwen. Mabune sengak. Dimasak enak. Ya dalam jenggotnya lumayan. Iku ya, jadi ada salah paham. Ya iki, salah paham saya ini manusia. Ya karena orang tahu dikaji kitab-kitab, orang tahu dikaji kitab karya ulama salaf itu orang tahu dikaji. Kitab Ihya, kitab anake kitab-kitab itu. Sing nerangaken tentang ahli kubur, pirang-pirang itu. Ya berdasarkan hadis, Quran hadis kan kaya konon. Kita jaro orang karena karpe kita. Di samping pun kita jaro sangat terima kasih. Ya beli didorong karo dukungan hadis-hadis. Kaya konon hadis-hadis nerangaken sampai-sampai Kanjeng Nabi kan kaya konon. Jadi sahabat Umar diperintah karo Kanjeng Nabi tulung Umar jugutem pelapah korma. Kanjeng Nabi ngongkon Sayyidina Umar, langsung Sayyidina Umar jugut pelapah korma. Langsung pelapah korma dibelah jadi loro, ditancebaken ning lemah, ning tumpukan lemah. Orang ngerti Sayyidina Umar iku sing ditancep di kuburan. Orang ngerti Sayyidina Umar. Kanjeng Nabi setelah wis mlaku maning, wis ditancepi mlaku. Kanjeng Nabi kenapa sampean nancepaken pelapah korma ning tumpukan lemah iku? Ana pani. Iku ning jero kono iku ana wong. Ana wong mati, ana wong lagi disiksa karo pangeran. Lagi disiksa. Kan kaya kono. Terus gunanya kanggo apa iku pelapa korma? Iku selagi pelapa korma masih hijau, masih teles, iku masih maca tasbih. Nah maca tasbih iku kanggo ahli kubur. Kan kaya kono, Kanjeng Nabi nuntun umat lho. Apa maning anak putune kono lho, maca tasbih kanggo wong tuane. Ya kira-kira otaknya dipasang kono duwe geber. Bid'ah. Awas aja ngomong musyrik, ngomong bid'ah. Itu ustaz koplok. Koplok yang udah enak. Jadi kita tujuan kita maca manakib yaitu ya berharaplah kita supaya kita maksudnya diakui bahwa kita ini jadi santri ini Kanjeng Syekh Abdul Qadir Jailani. Ya moga-moga baik.